Ngrengkuh kang adoh panglimbang 5 menit dina Stupaing tanggal 14 Februari taun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 8 ayat 1 tekan ayat 10. Jroning budaya Yahudi tembung kang adoh negesake wong-wong manca sak njaban rangkah Yahudi. Adoh tegese adoh karo Allah lan padaleman dalem ing Yerusalem. Ing perangan liya, bangsa Yahudi nganggep diri minangka bangsa pinilih kang caket Gusti lan padaleman dalem ing Yerusalem. Pasaman suci marsi paham kaya mengkene iki. Bedane minangka paguyuban kang wis kaanyarake dening Gusti Yesus, pasaman suci ngrengkuh bangsa adoh utawa bangsa manca sacara becik. Sebab kabeh mujudake putra-putraning Allah kang Maha Asih, kaya kang katuladakake Gusti Yesus ing waosan dina iki. Santo Markus ing waosan dina iki atur pelapuran bab Gusti Yesus kang paring rangsum marang wong manca. Panjenengane yasa pangeram-eram nikel tekokake roti kanggo 4.000 wong cacahe. Saka ngendi kamangerteni menawa Gusti Yesus ngrangsum wong manca? Ayo padha kita unceki. Sepisan Santo Markus ngripta Injil kanggo wong-wong sak njaban tanah Israel, persise wong-wong kang madunung ing Roma sarta wilayah Kekaisaran Romawi dek abad kapisan. Kanthi tembung liya, kanthi Injil reptani, Santo Markus martakake kabar kabungan marang wong-wong manca utawa wong-wong kang adoh saka Yerusalem. Kapindho, prastawa Gusti Yesus yasa pangeram-eram nikel tukakake roti iki dumadi ing laladan Dekapolis, kang ing kono kejaba wong-wong Yahudi nanging uga akeh madunung wong-wong manca. Monggo sami kapirsani bab 7 ayat 32. Iki bisa kabedakake karo prastawa Gusti Yesus nikel tekokake roti lan iwak kanggo wong 5.000 cacahe kang dumadi ing laladan bangsa Yahudi. Tembung wedhus tanpa pangon ing pangeram-eram kapisan ndumuk marang pepantan bangsa Israel kang tanpa pangon. Katelu, pratelan ana wong-wong kang teka saka adoh. Pratelan iki ndumuk marang kahanan wong-wong saka Yunani kang ing tradisi Yahudi uga kekristenan kawitan sinebut minangka bangsa utawa wong saka negara kang adoh. Monggo sami kapirsani serat Rasul Paulus marang pasaman suci ing Efesus bab 2 ayat 13. Adoh saka Yerusalem kang ing kono ana padaleman suci, papan Allah madunung. Dene bangsa Israel kang madunung sakupeng pedalaman suci ing kukuban Yerusalem nyebut diri minangka bangsa kang caket. Monggo sami kapirsani Mazmur 48 ayat 14. Kantule gamblang anane panyawiji antara wong adoh lan wong caket iki kapratelakake Santo Paulus mengkini. Panjenengane rawuh martakake kabar rahayu tentrem marang kowe kang adoh lan kowe kang caket. Monggo sami kapirsani serat Rasul Paulus marang pasaman suci ing Efesus bab 2 ayat 17. Prastawa Gusti nikel tekokake roti kanggo wong 4.000 ing waosan dina iki mujudake dudutan medharan saka prastawa Gusti mitulungi wanita Sirofenisia kang anake lara. Ing prastawa iku sacara sinengker uga kamot pratilan menawa Gusti Yesus uga migatekake mitulungi wong-wong sak njaban laladan Yahudi. Para stretna pelem kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut piwulang wigati menawa karya kaslametan dalam Allah katujokake kanggo kabeh bangsa salumahing jagat, ora amung kanggo wong Yahudi wae. Kita kudu bungah jero waosan dina iki dadi paneguh mring pasaman suci sak njaban rangka Israel. Pasaman suci kang mujudake sambung astosih kabecikan dalam Allah uga kudu ngrasuk sikap lan jiwa inklusif, ora mbedak-bedakake ing tanggap lan pangrengkuh apa meneh awake dhewe kang nyata-nyata dumunung ing jaban rangkah Israel.
Suami sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.